Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki bos jadi ceritanya Mbak Suti pelunasan motor. Nah, iki bos duitnya hitung sih bos. Pelunasan motor Beat. Ya gak apa-apa. Sementing gila-gilaan karo Dawir sih gak apa-apa to. Karena BPKB ini to. Nah, yo. Ya. Nah, alhamdulillah. Ya, Mbak Suti wis pelunasan motor Beat ya, Bos. Lah iya ta wis kali kan cukup BPKB bagore ini. Ngono lho. Nah, sik ben hitung sik pira pelunasane wis deal. Duitnya akeh, bidang duit wae kopinya. Lah ngene iki lak ndang mari to. Iya to, Lis? Wis kelakon keinginane. Lho mana aku edan apa piye to, Jung? Wah, aku ora edan kok ngono. Lho yo. Wah, aku ora edan kok ndang mari lho. Nah. Nah, iki lho, Bos. Jadi hitung sik. Saidik nos. Alhamdulillah. Hitung sik. 20-an iki ra apa-apa to lah. Penting genep. Genep. 1 juta kurang 1000 ra genep kok. 20-an won iki. 500. Alhamdulillah. Piro Pak Dewir totale pi? Piro? Itu. Ya kuwi kurangane kuwi kok bali rene karo nggawa BP. Nah, sorene mbok takone kono pipine aku somong. Motorku wis teko tak ngono. Lah iya to. Iki dikulekno. Apa nih? Iku. Oh no. 2000 ya iki. Ya. Mau bayari anake. Ya wes ki bos pelunas motor. Beat. Karate. Ya. Ebet. Telu itu. Lah iya. Telu kudune piro lah. 200. Lah ngene. Oh. 200 kudili. Ngono lagi Damir. Ngene kuwi cukup BPKB gawe rene. Ya engko ki ben. Mana ro tak bayari BPKB. Kabeh ning ngene. Ben kene Dawir, ben gowo Dawir e. Ya. Kok ben ki ben ngomong nang ngene wonge. Ki ben maksud. Ya yo tulung. Rondo sak RT 31. Ya lah ya. Dino pek lho. Ora usah kok nyapa kok. Iya. Gak sah. Kan dia kotak, kan dia duwe kotak kuwi. Tal. Iki kan lho. Disusi banyu bang ora? Iki didusi banyu kembang sesuk, brokane sesuk langsung. Ndok setengah mateng sesuk, Yung. Ndok gedhok kae gak apa-apa, Dik. Nganu nggo kulup ngono to ae. Bakul kae, isuk kan bakul. Lah engko bar bakul lagi brokane iki. Diweni sak piring. Yo yo tiba sak piring kabeh wis takon. Gak sakake yo ngomong. Dawir ku dibuntel ae. Wong brokoli iku ala-ala sak keluarga karo kiwa tengen saiki wis cukup. Sementing mang nyekseni ben selamat, ben ra eneng apa yo to, Gus. Nah, ngono lho, Yung. Wong brokoli iki ben selamat, ben ra eneng apa-apa. Kok ngono tok nggo nyekseni tok, Yung, pokoke. Tolong ngakon su kapan? Lembu aku rung tak kolek to ae. Nah, tak kolek to kok kapan. Jadi aku wis Lho, kabeh ki lak manut sing wong Jawa to, Yung. Tak kolek to iki brokone tanggal apik dina apa kan ngono to, Yung. Ora anger awake dhewe broko ngawur gak oleh. Manut umume wong Jawa, apa sok anu, sok setu. Nah, ya ora sok setu ngono. Ngono lho, dine iki lah dipek kuncine dawa bae kunci jok. Tak kira ya padha ngono gak padha. Ngono lho. Duite lah ade sing
Pas engko brojol malah biar engko. Duitnya ada sing sae jeru. Ngono. Wes, engko tak kok leto dina apa anune ngono lho. Lah saiki lho videone kok kilometernya ke 38 lho. Berarti motor ora tau dienggo, kurung tok. Ki gone wong edok. Kurang enak santos. Kurang eneng. 38 lho. Ngono lho. Lho, 38. Bos. jamu. Jaku tenan, Bang. Lho bos, duite bos. Jaku lho. Gus. Duite. Ya, dilunasi juga. Ya jamu. Alhamdulillah pelunasane wis oke. Kurang saiki gak apa-apa. Karena ngenteni anu kan gak apa-apa, sebenarnya montare lunas sih. Karena ngenteni wis alhamdulillah Gus. Wis seneng. Ki kan yo ngaku sing tuku, ora sapa-sapa yo ngaku sing pengen tuku. Keinginan yo ngaku iki wange lho Gus. Motor gitu padha karo gune. Bian kucing putih biru putih ngono kuwi lho, liyane mall Gus. Dan yo Dikucing malah. yo ngaku mbok. Keinginane iki jan luar biasa yo ngaku pokoke senengane warnane ngene iki ya sing iki. Iki wis enak. Dadah, aku lagi muni ngono entuk bel. Terus Jadi tak dudone, anu kono videone ning HP. Terus dudone kabare kita paling HP gawe dudone. Kita ae kakak. Tak cukup yo. Dike wani to Gus. Lagu ngunceng cewek kaya wis wani to. Yo nemen lho. Ngepol nemene. Kok iso ngunceng cewek. Wis wani iki ngunceng cewek wis wani. Lucu saiki ngono Ya ae. iya to. Lah aku rencana arep leweng runan Gus. Yo nek lunan ra oleh nggo iki kok. Oga, maksudnya lah metu dalan cor-cor aja iki. Aku rencana arep leweng runan, mulane nggo ngunceng cewek kan pas to. Ya yo ngono to. Per. Lha mulane iki dikenale maksudnya iki lak Supra aku ke lak dalan ngono nggih Supra, maksudnya lak dalan halus kan nggih. Beat ki lak enak to, karo ngreyan ngono lho. Ler maksudku iki. Kok iso kowe kok. Minggu mau Supra aku ke tak kek njaba ngono wis. Gak apa-apa. Supra mbok kae njupuk. Supra kayak jero bite kayak ngarep TV kono lho, Wir. Legane kayak sentong. Tau dhewe kok ngempung. Kok kon kayak kamar jero lek to ya, gak apa-apa yo ngono lho. Mulane kuwi. Ya, kok blok budak kowe ra ngandakno aku wis syukur. Ya yo mulane lak jere Pak Alis lho. Lah lak wis kelakon keinginane kan wis mari to. Ngono lho. Iki bisa gak kontrol. Tidak kontrol nae. Wis ora kon. Wis mari wis seneng wis kelakon kok. Aku iso ndandani omahku, aku langsung Ngono lho. ngomong lho. Wis kelakon yo ngaku soalnya wis ngono Gus. Wong lak kinane rong tercapai jek pikiran lak wis kelakon ya. Minggu mari wis gak kontrol nang alhamdulillah yo ngono. Lho. Ngomong itu Per. Wis gak kontrol nang engko rong sasi wis gak kontrol engko wis. Nek kontrol yo tetep. Wong pola kabeh iki karek wong iki pikirane lho ngono lho. Lak wis kelakon pikirane lak wis padang to. BPKB lah sama kapan? BPKB. Ngene lho. Gua nek kene Nah iki dadi Gus iki wis montore wis alhamdulillah deal wis gak nganu ya pokoke wis aman pokoke Pak suwi. ya aku ngono kan fokus wis Gus wis seneng wonge ya Nek nggo ngeter-ngeterke kontrol. yo lah kontrol kan menak anu lho Gus gak Kota kan. maksud iki ngono ora jakrono rene kuwi seneng Gus oke Gus Bangnya aku ditekoni ngomong aku. lagi kok motornya mbok gawa apa? Ya tak tinggal loh. Oh alah tapi numpak apa mulai? Oh terneng ya kaya tak terneng kok Mulai terus
Nah, pokoknya. Nah, jadi ngono lur wis lur. Dadi ceritane iki wis pelunasan motor wis dadine wis ayam senang apa wis. Wis ngono lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Yo.